minta lagunya Wurung. Ibuke njaluk Wurung, Babe. Iya. Siap. Diturutin sing didhisik iki sing enek DP-ne wae ya Babe ya. Mas, di DP apa ora? Hah? Ora? Berarti ya urung. Lek ngono aku nurut ibuke sik ae Wurung. Oke. Dicoba diturutin spesial buat ibunya penjaga soto. Betul banget. Penjual baksonya ya. Penjual bakso, penjual soto. Barang Azza Music. Musiknya Indonesia. Ada Cindy Ervina. Ada Babe. Batavia Production. Syarate nono hangkurang wes jaga sonja wis ngawisi karimo sak jangkahan mane ison pocori kosande Monggo Bu, goyang. Kabeh modho wis padha weruh. Kabeh kowe wis padha runguh. Dudu pisahe kangson kaduni tapi wiryange nutupi rai. Godhonge jati keplok ngoro wis arep rapi pungkase Azza Music. Luar biasa. Selamat datang buat para budakan yang baru hadir. Asai. Tarik kong. Ayo Mas, Goyang bro. kabeh modho wis padha weruh. Kabeh kowe wis padha runguh. Dudu pisahe kangson kaduni tapi wiryange nutupi rai. Kabeh modho
Ih, Luar biasa. Panggah Mas.